Kanggone wong sing ora gelem syukur samsaya sugih, samsaya duweni sifat rakus. Betul? Kanggone wong sing ora gelem syukur, duit dikekkengen brankas. Wis rasa bayangke. Nganti ratusan miliar, nganti ana mase 70. Jeneng ra yo do ngerti to. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya iki omong dhewe-dhewe. Arep pengajian apa jagongan? Yes kono do ngomong dhewe nek pengen jagongan. Ngapunten nggih Bu nggih. Ngapunten nggih Pak nggih. Gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu medhikaning penggalih sinambi mbok pilih ingkang selonjo. Wonge rada lemu pokoke. Halo. Nggih, nggih awratmu didhawuh saking panitia kula ingkang kapiji matur wonten ing dalu punika. Mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Amin. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Nggih napa mboten? Wong ya jarakan wis jam 10 to Mas, wayahe wong ngantuk kok kon pengajian. Salahe panitiane kuwi. Wong mubalik kok diunggahke jam 10. Ya engko nek munggah jam 10 berarti rasa suwe-suwe. Karena nek pengen suwe ya diunggahke jam 09 mau. Oh dosa we. Wong pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Lupute ngantuk gringgingan. Wonge cerak cagak. Ngaten nggih. Gedang kluthuk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene. Wonge nganggo seragam. Wonge seragaman. Halo. Saged nggih. Kersane mboten ngantuk riyin nggih. Sing ngantuk digugah nggih. Jadi mengke siiran sareng-sareng terus nggih disolawati. Ngoten nggih. Ayo, nggih. Ayo, so. Nggih, nyambut gawe so iki so. Lho iki kan karo bolo dhewe niki. Iki kan santri kandang. Oh. Lho kula niki kalih Gus Salim niku pun suwe wenah niku mboten kepetemu lho. Ketemu niki dhek wau ya Allah. Tambah bagus, tambah ganteng. Ngaten nggih Gus nggih. Nggih. Kula nggih pun disukani seragam kalih Gus niki. Ngerti teng mriki dhek nggonen kula. Nggo, tapi ora ngerti nek ning kene. Nggih.
Di kula mboten pirsa nek ajeng pinanggih kalih Guse, dadi kula mboten nggih seragame santri kandhang. Ya ora ngulati aku ngono kuwi. Nah, iya kok. Halo. Mana ya, Su? Engko nek aku pas siiran aja dituthuk. Dong ora. Cangkemku karo rebana iki ket nggih ben ra gathuk. Gathuk nyonyor cangkemku. Halo. Mengke siarane siire kan kalau kaya wau. Gedang kluduk dipangan. Kok telat ilere lho. Sing mripate ngantuk, sing banter wonge gen melek. Ngeten nggih. Terus nek pas selawatan tangane diangkat. Diangkate ngeten, ngangkat tangan iki niat nang ati mahabbah karo Kanjeng Nabi, rindu karo Kanjeng, kangen karo Kanjeng, cinta karo Kanjeng. Mpun nek temenan insyaallah kelak tangan kita ini akan digandeng oleh Nabi Muhammad masuk surga bersama beliau. Amin Allahumma. Amin. Karena apa? Rasa besarnya cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus engko diubahke ngene, sing mripate ngantuk terus mak jenggirat, sing duweni penyakit asam urat kolesterol terus masuk. Masuk nggih. Susune sing endi? Oke. Anu mangke kula buka dhewe mawon. Kula buka dhewe. Nggih. Nggih. Kasih. Makasih. Halo. Pun mengke kula penerke dhewe. Makasih nggih. Mengke nek pas selawatan tangane diangkat nggih. Diubahke ngene karo ngene sing ngantuk ben ngantuke ilang. Ngoten nggih. Oke, siap? Yo, Su, siap, Su. Halo. Siap? Siap. Niki waras kabeh to? Oke, berarti sing muni sing waras mawon. Sing mboten waras rasa muni. Oke, siap? Siap. 1 2 3 gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahu sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Adadama billahi sholatan apik tenan kok iki. Iki saiki sak tanggapan piro? Kok menang jenengan. Kok perasaanku kaya malah akeh kowe. Halo. Masuk nggih. Banyu bening. Heeh. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing endi kok ora ana. Iki kok bureng kabeh kene. Ah ya Allah. Endi sing glowing? Alah. Nggih. Pun sepuh nggih nggih. Tapi iki nggih ben kaya Luna Maya iki. Hah. Nggih.
Nggih. Ini ya. Emang anu nggih, Gus. Mriki mboten enten wedokan sing rada enom ngono. Tuwek kabeh ngono. Wis tuwek manggone ngarep. Niki pengajiannya santai mawon nggih. Mboten sategang-tegang jaragan jamaah ngene. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile. Shalawat Allahumma sholli bening. Oh, susu. Banyu bening neng epek. Sing wajahe glowing kok tungkae. Sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sholli ala Sayyidina Muhammad. Pun siap nggih, awas ana sing ngantuk tak tinggal mulih tenan. Pun sakniki pengajian konsentrasi. Ngeten nggih yang pertama. Ngambali lan ngawali monggo Bapak Ibu kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah, mboten kendhat anggen sami kita syukur dhateng Gusti Allah. Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya ora nganggo mandeg tur ya ora tau diitung karo Gusti Allah. Gusti Allah niku ngekeki nikmat ning awake dhewe terus tanpa mandeg tur ya tanpa diitung karo Gusti. Mula wajibe awak dhewe sing bendina niki nampa nikmate Gusti Allah wajibe syukur dhateng Gusti Allah. Jenengan waras mboten? Oke, kita buktikan. Wong ki nek waras dikeki mesti matur terima. Contohnya kula dek wau, kula dikeki mimik dek wau terus kula muni pripun? Berarti kula waras mboten? Ngomong ora ngono. Wong ki nek waras dikeki mesti matur terima. Tapi ora sithik lho wong dikeki iki malah maido. Wonge ya teko. Wonge ngulatke aku saiki. Halo. Ngapunten marang peparing Gusti Allah ki disyukuri. Lah, syukur sing paling gampang lesane muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Bisa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulai lho. Kok kaya klewo-klewo ngono lho. Halo. Yo bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter sing kompak, sing suarane banter rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Nah, ngono sing ra gelem muni wonge ndingkluk untune lara ben. Go. Setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wong entuk nikmat kok gelem syukur yakin ditambah karo Gusti Allah. Masuk nggih? Nek kepengin rezekimu sumulur, rezekimu lancar ditambah Gusti Allah, ya ngakeh ngakono nggonmu syukur.
Maka pesan saya pertama Ibu, dimanapun saya ngisi pengajian, mesti tak awali dengan kalimat, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah, sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Baleni, kita wonge rungdong kita rungdong wonge. Halo? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah, sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek cara Jawane ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah diwale. Wong urip kok kakean nganti lali syukur marang Gusti Allah. Iki masalah, Dik. Ngapunten saat ini perekonomian kita secara menyeluruh Indonesia sedang tidak baik-baik saja. Kabeh ki do ngalami, kabeh ki do ngrasake. Ki kok kaya medeni ngono ya Mas aku. Aku kok ngomong kok kaya malah. Aku ngomong ngene iki dong ora. Kok malah lola. Aku ki lek ngomong tenanan. Oh nggih. Lah jenengan ki kaya piye ngono kok? Kok malah kaya ngene lho. Aku kan dadi wedi dhewe. Oh ngematke nggih nggih. Oh nggih. Makasih. Nggih, terus ngeten Ibu, saat ini ekonomi kita sedang tidak baik-baik saja. Ngapunten nek dihitung angka dolar tembus 18.000 lebih. Reregan kabeh muda. Betul? Lah gene yo dong. Gene mboten? Nggih. Kowe lak wis ngerti pancen iki sedang tidak baik-baik saja. Reregan muda, ning blonjo kan ra muda. Tur kowe wis ngerti bojomu ki penggaweane apa? Lah iya. Wah, angel kok Mas. Omongan karo wong kene iki angel kok Mas. Lha mulo ki kan tak kandhake ngono lho, Dik. Jenengan ki gendong ngono lho. Gen ora kakean sambat. Ngono lho. Wis ora sado sambat wong ki kabeh do ngrasakne reregan mundak ning blonjone bojomu gak mundak. Mula kowe ya aja sambat, kan kowe ngerti bojomu ki penggaweane apa, hasile lah iya. Iki kok ngayal meneh bojone sapa ta iki? Halo. Ngeten nggih. Bojomu ki penghasilane sewulan pira? Kan wong wedok sing solehah kan iso ngecakke. Ngono lho. Ora mur malah kok sakmene to Mas. Lho, iki kan wong wedok gendeng. Halo? Masuk mboten karo kula? Mula nyun ngapunten kan kula matur, kula ngajak ayo do rasah kakean sambat. Ning do ngakeh-ngakehno syukur marang Gusti Allah. Hidup kita akan nyaman, Ibu. Urusan lomboke geger donan. Ngono kuwi lho. Wong wedok ki nganyelke kok. Urusan lombok larang mundak regane kok geger, wong lanang ora butuh lombok ya, Dik. Ngrungokke swaramu ki wis. Dong ora? Dong ora? Mula pesannya bersyukurlah kepada Allah. Sing nomor loro aja maidu marang peparinge Gusti Allah. Sekecil apapun dan wujude kaya ngapa kuwi paringe Gusti Allah ya alhamdulillah. Aja sok kulino muni kok mung kaya ngene to Pakmu, kok mung sakmene to Pakmu. Endi jenengan etuk nikmat kok wis muni kaya ngono sik berarti jenengan sudah membatasi nikmate Gusti Allah. Ambok kowe etuke kaya ngapa nek ra mbok syukuri ora bakalan cukup, yakin. Lho nek ngene kok ketok waras betul. Nek ngarepe wong lanang kok sakmene.
Apa munda? Kuwi wong lanang gudak nyambut gawe ora. Ra gudak minggato pakmu. Dong ora. Lah ngono lho, Dik. Halo. Mula nyuwun ngapunten. Ojo sok mbatesi nikmate Gusti Allah. Wes apapun wujudnya dan berapapun jumlahnya, itu yang terbaik dari Allah untuk kita. Ojo mbok paidoni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Selagi kalimat itu muncul di lisanmu, yakin ra bakalan cukup. Masuk? Masuk nggih? Ngapunten Ibu. Kanggone wong sing ora gelem syukur, Pak. Kanggone wong sing ora gelem syukur, samsaya sugih, samsaya duweni sifat rakus. Betul? Kanggone wong sing ora gelem syukur, duit dikeken brankas. Wis rasa bayangke. Nganti ratusan miliar, nganti ana mase 70. Heeh, jenengan ya do ngerti to? Niku masih merasa kurang. Karena apa? Yang nampak sifat ragusnya. Masuk? Nek kanggone wong sing gelem syukur marang Gusti Allah, Bu, Pak. Paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan. Kok gelem syukur? Yakin, Bu, cukup. Nah, ngono lho. Wong sing jenenge cukup kuwi ora kudu akeh. Kok kaya piye ngono ya, Mas? Pripun? Pun mundur maju nggih. Nggih. Niki pokoknya pengajiannya santai nggih. Yang di belakang bisa mendengarkan suara saya? Bisa? Oke, siap. Oh. Mengke Pak Cik, ya ini dereng saged hidup. Engko hidupe rada engko. Halo. Masa nggih Bu nggih karep kula nggih. Mula nyuwun ngapunten sugih melarat niku urusane ati. Nggih. Gumantung piye nggone ade iso nampa peparinge Gusti Allah. Dadi ukurane mana sugih ora dubeh wong sing duwite akeh, derajat pangkate dhuwur. Terus kowe ngarani wong sing ra ndidit ki mesti wong melarat. Apa mbok kira sing nyekel miki ki ndidit? Dosa kowe. Lho nek aku wis ndidit ora mungkin menyang rene. Mergone ra ndidit ki rene, ngono lho, Dik. Kan lumayan. Nggih. Nggih, kula niku nek tanggal 15 kan lebon, Dik. Nggih, wong kula niki lebon pirsa nggih. Nggih, kula niki elek-elek ngeten nggih. Nggih. Packingan kula nggih BRI Dik. Lho jenengan ra ngrasakno 2 tahun corona mati sek ra ana wong ngundang nang nanti arep mutar-mutar kae. Kula niku nganti stres lho dene ngarep omahe pasang horen ngene iki dhewe aku muni dhewe. Lah soare ra ana wong ngundang, akhire aku ngundang dhewe. Nggih, diundang sekali kalian Guse nika teng ngene Guse tahun 2019 pas corona. Diundang beliau. Nggih sakyane iki ra tau ngundang, Mbuh. Janen yo nek karo aku ki yo bolo ora tak larang-larangke. Halo. Masuk nggih Ibu nggih. Bersyukur kepada Allah. Nggih, aja maido marang peparinge Gusti. Sing nomor 3 aja kesuwen nggonmu nyawang tangga. Jangan kau sering menghitung nikmatnya orang lain, jangan kau sibuk menilai orang lain. Jangan kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain. Mergo kowe kesuwen nyawangi tangga, mergo kau sibuk menilai nikmatnya orang lain, kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni saat iki. Masuk mboten? Niki sederhana lho, Bu. Saya itu nek ngaji sederhana tapi real, kenyataane ngono kuwi. Apa nek wong wedok kuwi.
Apa-apa sing disawang tangga, apa-apa sing disawang tangga. Sing tuku kalung kono kok sing bingung kowe iki ngopo? Lah iya. Ngono kuwi mbok yo mikir ngono lho. Wong sing tuku TV kono kok sing kerokan kowe iki. Lah iya. Ngono ki mulanya kan saya matur aja kesuwen lekmu nyawang tanggamu. Ngono lho. Dong ora? Nganti lekmu kesuwen nyawang tangga, nganti kowe dhewe lali wis duwe apa? Yo angel kok Dede. Wong wedok ngene iki angel-angel, Mas. Halo, lah pengen Mas. Lah ini yang jadi masalah, Ibu. Ini yang jadi masalah, Pak. Kadang-kadang kita lebih mengedepankan keinginan kita daripada kebutuhan kita. Nanti akan kita bahas. Masuk? Masuk. Karena kau sibuk melihat orang lain, Ibu, ingat saya mengingatkan. Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu itu tidak seindah yang kau bayangkan. Nah ini ya ketok waras-waras loh. Ayo, balik kok kaya Doro to Cak. Keploki. Oke. Masuk nggih? Mula nek wong Jawa ngajari urip ning alam donya niku wang sinawang. Masuk? Jadi jangan kau terlena dengan keindahan, kemewahan orang lain. Nanti beda ekspresinya. Apa jadi Karepku yang ngono ki mau. Ekspektasi itu berbeda. Dang ora? Mula nyon ngapunten jangan terlena dengan orang lain. Apa yang kita miliki disyukuri, dinikmati, beres. Hidup itu normal, penak. Ngono lho. Kono pancen gelange gede, gelang kok sak pelek nek mlaku nganti miring-miring. Lah kok ora ngerti ya, ngapunten lho, ngapunten. Ora ngerti umur imitasi lho. Kan tidak sesuai dengan realita. Lenggonmu kuwi karet tapi kan asli. Asli karet, ngono lho. Lah iku nggo jebret kan penak. Masa mboten kare kula? Nah, mulai Ibu, please. Ojo sok kesuwen nyawangi. Wis. Ngerti jaran? Jaran niku nyuwun ngapunten. Setutan tapi ra katrokan. Nggih. Jaran niku nek nganggo kacamatane buntet ngeten, Bu. Masuk. Niku sanepone kanggo awak dhewe gen ora noleh-noleh nyawang wong liya. Ngono lho. Mula nek jenengan pengen aman ora nyawangi tangga nganggo kacamata jaran. Dong ora? Dong nggih. Masuk nggih. Jangan terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain. Urip ning alam dunya wang sinawang. Berikutnya apa? Ojo sok kepingin gayuh perkara sing pancen kowe durung gaduh. Termasuk tadi keinginan kita yang macam-macam. Hidup itu menjadi ruwet karena keinginan kita yang tidak sumbut karo kemampuan. Masuk? Mau balik kok iso mener-mener kayak ngeten iki nggih. Apik nggih. Pengalaman pribadi. Hidup itu menjadi ruwet karena apa? Keinginan kita yang macam-macam. Maka terkadang kita ini tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Kita lebih cenderung mengedepankan keinginan kita. Gaya hidup kita. Gen disawang wong ketok wah kaya wong sugih. Padahal aslinya ngeri. Gimana mboten? Gun keceluk mewah ngapunten, mantu kudune sak wajare dadak ngene bar mantu ngelundase. Enten mboten ngoten niku? Pur kepengin keceluk wah. Akhire nah, urung wayah iso tuku pecekek.
Lah nggih PCK. Wis numpake seneng, jiguke seneng tapi wulanane sing ngeluh. Ngapunten terkadang kita itu terlalu bergaya Ibu. Wayahe anak sekolah SMP, SMA ngapuntenipun Bapak Ibu. Ngapunten. Iki anakku arep sekolah SMA, SMP, wani nukokke motor. Regane jutaan tapi giliran dari sekolahan, tuku seragam, tuku iki, kakean cangkem. Geger sekolah kok bayar. Inine wis do gesek. Masuk mboten? Kalau untuk anak ukuran SMP, motor itu kebutuhan apa keinginan? Keinginan. Lho nyatane jenengan yo bangga nek rumangsa iso nukokke motor anak no. Angel Mas sampeyan. Angel wong kene iki Mas. Tuwek-tuwek ngayal-ngayal. Aku ngerti ngene iki mau ra tak nyanyi ya Mas. Tapi piye yang wis kebaca di DP kok. Iya wis baca di DP kok Dik nek ra di DP. Mau nek ra tak angkati ra digenepe. Halo. Masuk nggih? Mula tidak usah mempunyai keinginan sing ora sumbut karo kemampuan. Jumbuhno sumbutno karo kemampuanmu. Kok ndak uripmu ra ayem yakin to. Tumpakane motor penang-penak wong ra yenan tapi bulanane iki lho. Lah iya. Jika motor PCK kuat, NMAX kuat, tapi bendina sambate ku ngono ki ngene. Lah sing marake ruwet ya kowe kuwi dhewe kok. Wayane kaya wong sugih-sugih tumpakane PCK. Lah iya giliran ra entuk BLT kakean cangkem. Mana gayamu? Mana PCK-mu? Halo? Bisa diterima? Yes, pokoknya ojo gayo perkara sing pancen. Kalimatnya diperhatikan, sing pancen awak dhewe durung gaduh. Nek wis mampu monggo, silahkan, tidak ada yang larang. Tetapi kalau memang jenengan kita termasuk saurung mampu, jangan pernah kau memaksakan keinginanmu. Hidupmu mesti ruwet. Ora tenang. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Wong gendeng kok. Bisa diterima? Bisa nggih? Mula monggo saya pertama mesti ngajak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong wedok senengane ngono kuwi. Mau dijake klewo-klewo. Mandang kaya rasa penak kok masak ngono ta. Ngono ki mbok ket awal mau semangat. Kene tangannya diangkat lho lho. Dadak diabani kon ngangkat tangannya diangkat. Klewo-klewo barang penak masak ngono wis. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Yang pertama tadi kepada Allah. Nggih, dijogo sing temenanan jenengan kudu iso mbedake mana keinginan, mana dahulukan kebutuhanmu. Nggih, cukupono sik kebutuhanmu, baru keinginanmu apa. Tur disumbutke karo kemampuan lan kahanan. Nek pancen durung rasa dipaksa engko ndak malah lah stres dhewe engko ndak. Oke, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Tahun baru Islam nggih. Masjid Bustanul Taqim. Caket diwaca nggih? Cetha to? Nggih, pun nek ngoten pun rampung mawon. Lah kan pun cetha niki. Oh kan maca nggih. Nggih, tahun baru Hijriah nggih Bu nggih. Jadi ini semua Bapak Ibu umat Islam memperingati hari besar Islam namanya tahun baru Hijriah. Tahunnya mundak napa sudah? 1440
Itu saiki 1448. Mundak napa sudah? Hitungane mundak siji. Terus sekarang beginilah, awak dhewe kudu piye Mas, iki wis ganti tahun. Oh ngeten Bu, kula tak matur. Nek awak dhewe tahun iki iso luwih apik ketimbang tahun keingi, berarti awak dhewe termasuk wong sing beruntung. Masuk? Nek nganti tahun iki karo tahun keingi kok padha wae, berarti awak dhewe termasuk wong sing rugi. Masuk? Lah nek tahun iki kok nganti awak dhewe luwih elek ketimbang tahun keingi, kita termasuk orang yang celaka. Nak jenengan waras di antara 3 pilihan iki kon milih salah siji, pilih sing beruntung, rugi apa cilaka? Oh, berarti jenengan waras. Masuk nggih? Berarti awak dhewe pilih wong sing beruntung. Wong sing beruntung ki sing piye? Sebaik-baik manusia di antara kalian atau di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, akeh manfaate, akeh apike, akeh becike, akeh ngamale. Masuk? Masuk nggih? Kula nyuwun ngapunten, dengan bertambahnya tahun ini kira-kira awak diki mau nggak berubah menjadi lebih baik? Apa tok Gus? Halo? Jenengan kula niki dengan bergantinya waktu niki mau nggak berubah menjadi lebih baik? Mau. Monggo sareng-sareng. Tetaplah berbuat baik wahai teman-temanku. Awak dhewe tahun niki kudu iso luwih becik, luwih apik ketimbang tahun-tahun ini. Marilah kita tetap berbuat baik. Dan tapi saya mengingatkan Ibu, tapi saya mengingatkan Bapak, nek kulon jenengan tumindak becik, tumindak apik, aja murkrana menungso. Ning tumindak becik krana Gusti Allah. Masuk? Nek awak dhewe ki tumindak becik krana menungso, niku mengke nek kecentak sithik undur-undurane mesti gesek. Masuk? Masuk nggih? Kalau kita berbuat baik karena manusia yang lain, ngapunten Pak. Kalau berbuat karena orang lain, berbuat baik karena orang lain itu mesti ana anune. Anune ki pokoke jenengan iso nggih. Nek bahasane to ada udang di balik. Nggih. Ngapunten nggih. Nek lagi butuh wah kaya yak-yak kayak. Betul. Betul napa mboten? Nek lagi ra seneng cuh. Niku nek awak dhewe tumindak mergo wong liya, mergo orang lain. Nek kanggone wong sing sak frekuensi sak bestimu, kowe arep tumindak apa ora ana wong ngelokke, wong bolo kok. Besti kok. Masuk? Kowe njajake kancamu bolomu, ora masalah. Wong besti kok. Tetapi bagaimana ketika kita ini, halo Ibu, halo Bapak, nek awak dhewe tumindak becik, tumindak apik, marang wong sing yo apik karo kowe, rasa mbok kandha, rasa mbok crita, kabeh gampang le ngalami. Tetapi bagaimana ketika kita ini mampu dan bisa berbuat baik kepada orang yang tidak suka sama kita? Angel. Rasuti. Ngawang raine kaya ngerawu. Masuk mboten karo kula. Mula nyon ngapunten kalau berbuat baik gen atine plong iki aja mergo karena suka dan tidak suka. Tapi karena Gusti Allah. Bisa diterima? Bisa nggih? Dan ingat Ibu, ingat Bapak, dimanapun saya sampaikan, setiap kebaikan yang kita lakukan, tetaplah kau berbuat baik. Jangan sampai engkau berhenti. Walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan, tidak semua orang bisa menerima. Saya ulangi sekali lagi. Niki kata kunci, Bu. Ibu, Bapak, tetaplah berbuat baik.
Walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan, tidak semua orang bisa menerima. Terus rasah digubres. Wong liya ki ngertine kok kakean. Kompak nggih. Iki jas tenan iki berarti kulino kene iki. Masuk mboten? Masuk nggih. Lagi awak dikini pengajian ngene dadak ono sing pengajian sok suci. Wis rasah digubres. Nggih napa mboten? Nggih. Lagi sedang sok lomo gayane rasah digubres. Wah nang masjid barang. Gen ketok muslimah. Ora sah digubres. Bisa? Bisa nggih? Kudu kekeh tumindak apik. Ora urung kaya pulih, ora urung kaya pulih. Kumat meneh. Ben. Oke. Masuk? Berubah jadi baik siap? Oke, langsung tutup ya. Yo. Masuk nggih. Yang berikutnya, jangan pernah kau mudah berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Ana mangsa kalane apa sing dadi hajat lan pendungane awak dhewe nganti ganti taun iki durung dikabulno karo Gusti Allah. Nggih napa mboten, Bu? Terkadang kan kita wis rumangsa ndonga ning Gusti Allah, njaluk ning Gusti Allah, kudune aku taun iki wis ngene, kok iki nganti taune ganti kok angen-angenku urung kelakon. Rasa pesimis, rasa berburuk sangka kepada Allah. Terkadang apa Ibu, tatkala kita sudah berdoa kepada Allah, tatkala kita sudah memohon kepada Allah, Allah belum kasih, Allah belum kabulkan, kita kemudian suudzon sama Allah Ta'ala. Gusti Allah ki piye to? Aku tak rewangi salat 5 waktu berjamaah. Jarimu kon pengajian, aku yo pengajian. Kon solawatan, aku yo solawatan. Kon zikiran, yasinan, tahlilan, aku yo tetep nglakoni. Kon poso Senin Kemis, aku yo Senin Kemis. Kon salat tahajud, aku yo salat tahajud. Kon salat hajat, aku yo salat hajat. Ning kok kaya-kaya sing dadi hajat lan pendongaku kok rung dijabahi karo Gusti Allah. Pernah enggak jenengan berpikir seperti itu? Pernah. Itu berarti jenengan normal. Sing dadi ora normal ki nek jenengan terus nandingke kae lho. Tonggoku kae lho, salat ra tau, pengajian emoh, yasinan ra mangkat, selawatan gemang, tapi kok kaya-kaya rezekine dal-del. Dina-dina kok kaya-kaya murmipe. Aku tak rewang kaya ngono nganti menggek-menggek kok jer pacet wae. Pernah enggak seperti itu? Yakin joneh jenengan kula men sering. Betul. Ibu jangan suudzon kalih Gusti Allah. Itu kalau saya nyandai justru saat itulah Allah baru menunjukkan rasa sayangnya kepada kita. Nek dongane awak iki rung dikabulno Gusti Allah, nek hajate awak iki durung dipenuhi karo, berarti Allah baru menunjukkan rasa kasih sayangnya kita kepada Allah. Ora beda kaya jenengan. Nek jenengan duwe anak cilik sakmene iki cah cilik iki. Nggih. Nggih niki. Niki lare alit. Nggih ta nggih. Umpamane, halo. Jenengan lagi masak nyekel lading, ngrajang brambang lombok. Dumadaan putrane jenengan iki njaluk lading apa sik kaya sing jenengan cekel. Apa terus mbok kei lading? Jenengan lak ngerti to kebutuhane bocah ki mau. Gusti Allah mungkin nggih kok ngoten niku. Kadang-kadang yang kita pinta bukan kebutuhan kita, tapi keinginan kita.
Kok samsaya wong kok samsaya jebleng-bleng ngene. Masuk mboten karo kula. Gusti Allah ki marang kawulane seperti seorang ibu terhadap anaknya, mudeng apa sing dadi kebutuhane anake. Kaya jenengan anak njaluk lading ora mungkin mbok kei lading. Bukan berarti kau ndak sayang sama anakmu. Justru nek anakmu njaluk lading mbok kei lading, berarti kowe ora tresno ora cinta sama anakmu. Anakmu ki urung wayahe numpak motor, kok mbok tukokke motor. Kuwi berarti wong tua gendeng. Ngono lho, masuk nggih karo kula nggih? Ngono. Bukan berarti nek digawe iki terus berarti cinta, bukan. Mula rasa meri karo kono ora tau salat, ora tau ngaji kok kaya-kaya digawe terus karo Gusti Allah. Kowe rasa meri. Justru saat itulah, di saat kita baru punya hajat. Nek awak dhewe duwe kekarepan, apa yang kita lakukan Ibu? Nek awak dhewe lagi duwe hajat, apa yang kita lakukan? Mendekat kepada Allah. Salat 5 waktu berjamaah, sedekah kenceng, tangi tengah malam, sepertiga malam terakhir bangun, mengambil air wudu, melawan dinginnya malam, sujud di hadapan Allah. Setelah sujud selesai, lesannya sibuk berzikir, mengagungkan asma Allah. Diangkatlah kedua tangannya, sibuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan asma Allah taala. Di saat itulah Allah katakan kepada malaikat Jibril, "Ya malaikat, wahai malaikat, penjalukane wong iki aja mbok kei isih, aja mbok kei isih." Nggih, mbok pilih makatan Bapak Ibu ingkang saged kula aturi. Kok sik to aku ki lek ngomong ki rung tutup ngono lho, Dik. Hei malaikat, penjalukane hambaku iki aja mbok kei isih. Aku lagi seneng ngrungokke lan melihat hambaku do mendekat kepadaku. Aku lagi seneng ngrungokke lesane umatku, lesane hambaku do mengagungkan asmaku. Aku tak rungokke sik lagi ngafalke asmaul husna, berzikir subhanallah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Katok sik, gen tutuk sik sing mengagungkan asmaku. Sebab apa malaikat wong iki sifate nek njaluk ndang dikeki engko terus mesti lali. Ngono lho. Lah iya dikandani kok. Betul apa mboten? Mula nyon ngapunten di saat itulah Allah baru menunjukkan rasa kasih sayangnya kepada kita Ibu. Mula nek donga nek iki durung dikabono karo Gusti Allah, samsaya nyerak karo Gusti Allah. Berarti di situ Allah semakin dekat dengan kita. Dong ora? Ya. Ora beda ngapunten teng pundi-pundi kula ibaratan awan-awan teko pengamen ning omahmu. Wis penampilane ra genah, rambut kaya graji jentar-jentar ngene. Wajah ditato, kuping ditindik kurang marem dikeki tutup botol aqua ngawer-ngawer. Nyanyi cangkeme karo gitar ra gathuk. Persis mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe ser. Nek nganti ana ngomongane ra genah, lagune ora sesuai dengan petikan gitarnya, ora cocok karo perasaan, apa yang kau lakukan? Ndang digeki gek ndang wis. Lah iya diaturi kok. Kaya tanggamu ki mau lho, sing njaluk tanpa salat, tanpa ndonga karo Gusti Allah ndang dikeki ndang wis. Tapi ketika datang kepadamu, datang di rumahmu seorang pengamen, penampilannya kados kula ngeten iki. Wis ganteng nyenengke disawang tanpa ndelei blas. Apa aku ki elek tenan to, Mas? Ayo. Oh iki ora ngerti rasane senengane maidu wae ra. Coba apa. Halo. Penampilannya menyenangkan, nyuwun ngapunten lagu dan petikan gitarnya sesuai dengan hati dan perasaanmu. Nyanyinya dirungake penak bulan madu di awan biru.
tiada yang mengganggu. Asyik. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta. Walau 1000 duka, kita takkan terpisah. Apa dikeplok tok e? Ngono ki mbok ya ana sing nyawer ngono. Nek ngono kuwi apa yang terjadi, Bu? Mesti jenengan ora langsung ngekeki lagune gen rampung sik lagi dikeki. Ora beda karo Gusti Allah. Dong ora? Lah kadang-kadang jenengan ki kudu dadak dijelentrehke ngono kuwi lho. Ngene ra dong-dong kuwi lho. Nek ngenten iki paham mboten karepe? Nah, malah terkadang sing pengamen nganti kentekan lagu, petang lagu kas Mas, 5 lagu kas Mas, engko tak tambahi tumbas kaset mawon ding ngono. Bisa diterima? Bisa nggih? Mula jangan berputus asa dari rahmate Gusti. Mungkin Ibu dalam kita menggapai hajat kita soono mongso kolone lagi dikei cobaan angel karo Gusti. Ya Allah, kaya-kaya golek duit kok lagi angele koyo sing sabar. Kula nggih sabar. Nggih. Kados kula ngeten ya kudu sabar, ngisi kudu rampung sih. Kok nek rampung dong ora. Masuk nggih. Nah, ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi please lah di setiap ngapunten. Halo. Langkah menuju kesuksesan mesti di situ ada ujian dan cobaan dari Allah. Dan ingat, la yukallifullahu nafsan, Allah tidak akan memberikan suatu cobaan dan ujian kecuali sudah diukur kemampuannya. Masuk nggih? Di balik kesulitan yang kita hadapi, di situ pasti ada kemudahan. Masuk? Sing terakhir, gandeng bertambahnya waktu kudunya adiki samson nambah iman lan takwa ning marang Gusti. Tambah kenceng gone ibadah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana ada ibadah menuntut ilmu, mencari nafkah, makan minum tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi. Allahumma. Ibadah secara umum kuwi endi pangucap, endi penggawe, tindak tanduk munomuni sing disambungke karo Gusti Allah kuwi jenenge ibadah. Ibadah secara umum. Anak TK paham? Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan alhamdulillah. Saged nggih? Nggih, kersane mboten ngantuk. Ana ya sing wis merem ya ana. Ketoke kesel tenan ketoke. Nganti ndangak-ndangak ngene. Halo? Siap nggih Bu nggih? Kula tekon jenengan jawab. Ngoten Bapak-bapak nggih nggih. Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan alhamdulillah. Kalau mau minum baca bismillah, selesai minum alhamdulillah. Ibu-ibu arep umbah-umbah maca bismillah, rampung umbah-umbah alhamdulillah. Ya Allah. Ya, gawe lho. Oh, jenengan dosa kowe, Mbak. Nengan kok ngerti nek balik gawe-gawe. Nggon jenengan sing ngisi mawon, Dok. Arep olah-olah maca bismillah, rampung olah-olah arep ngonek-ngonekke bojo maca dosa. Masuk nggih. Ngoten nggih Bu nggih. Pokok kabeh kuwi apik sambungno karo Gusti Allah. Ana wong loro jejer, misale kula kalih jejer kula
padha-padha mangane. Kula arep mangan muni bismillahirrahmanirrahim, sijine ora. Mana yang bernilai ibadah? Sing maca bismillah. Masuk nggih Bu nggih? Sederhana, simpel, bisa diterima. Yang kedua ibadah yang sifatnya khusus, salat. Masuk? Tak lupa tugasku setiap ya Allah pinter lagi. Ini TK mana? Hah? Oh TK Candi, mula tuwek-tuwek. Sembahyang wajibku yang 5 subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Niku lagune cah cilik nggih. Sakniki lagune cah tua. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya rasa salat. Yes. Repote dadi petani salate terkadang. Ayo Su, nyambut gawe Su. Kurang 5 menit. Pripun? Jam 12. Lah panitiane kae wani po. Kok tiwas tak tekake jam 12 tibake danane cupet. Repote dadi petani salate terkadang. Apa maneh pinuju tandur salate diundur. Shalawat salatullah salamullah. Repote dadi pedagang enek ora? Ya ngerti aku. Wong linggih kursi wong. Ora usah dadak ngene. Wis pokoke sing linggih kursi wonge. Aku yo linggih kursi, Ding. Repote dadi pedagang salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngakune sholawat salamullah. Ala Sayyidina Muhammad. Salat nggih. Bapake salat, ibune salat, putrane salat, wong sak omah salat. Pake ra salat. Mboke ra salat. Anake ya ora salat. Ning iki wonge mangkat. Wonge kupuluke ireng kok. Halo. Aku bute ngopo? Nggih, Dek wau teng mriku Dek masjid napa musala? Masjid. Masjid niku makmur mboten? Makmur. Tenane lho. Nggih. Ora usah ngapusimu balik lho. Soale ngeten kula teng pundi-pundi matur nek kira-kira pancen do ra iso makmurke masjid didol mawon. Nah, digadekke. Nggih, kula ngeten lho Bude, ngeten lho Bapak. Halo, terutama kaum laki-laki, dengarkan kaum laki-laki. Nggih. Wong lanang ki setengah kewajiban, meh wajib hukume salat ning masjid ki. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Lah iya, kae lho wong lanang-lanang kae lho rungokno nang.
Oh iki nek mancing iki mangkat. Halo. Ngoten nggih? Ngapunten monggo lah masjidnya dimakmurkan. Kula teng pundi-pundi matur, sing jenenge wong bangun masjid, gawe masjid iki ora kaya wong gawe terbelo. Pirsa terbelo? Peti mati niku lho. Mang tekoni wong gawe peti mati kae kira-kira gelem ngenggoni ra? Nek wong gawe masjid gelem gawe ya gelem ngenggoni. Oh iya. Dong ora. Ayo Bu, please. Lah ning masjid mangkat dhewe napa diterke? Lah iya nek ngene kok waras. Diadani sing ngadan nganti telake jigel. Ono nek muni etel, ya ini kok pengen ngadang to cah. Gawean rung rampung-rampung kok wis adan lho. Wong trondole ngono kuwi. Halo. Wilah ning masjid mangkat dhewe napa diterke? Lah iya. Pilih salat dhewe napa disalatke? Oh, nek ngene ya do waras-waras no. Ngoten nggih. Ayolah bareng-bareng awak dhewe bertambahnya waktu tambah iman lan takwane. Nggih, sregep nggone ngibadahe. Umurmu tambah waktu nggih napa mboten? Tapi ingat Ibu, antrian kematian kita semakin dekat. Wis tua-tua sing digolek apa to, Dik? Wis tuwek arep golek apa? Tuwekan nyambut gawe petakilan. Ayolah ngono ya ngono ning aja urusan dunia mulai dikurangi aja banget. Kalau ingat wahai teman-teman, kalau kau sibuk ngon ngapunten, kau sibukkan dirimu untuk mencari dunia, kuwi ora beda kowe kaya ngoyak ayang-ayangmu dhewe. Saya ulangi sekali lagi kalimatnya niki penting, kata kunci. Nek jenengan kula awak diki mensibukkan diri untuk urusan dunia, berarti awak diki kaya-kaya ngoyak ayang-ayange dhewe, ora bakal kecandak. Dan ayang-ayang bayang-bayang kita itu menipu. Ketoke go nek ning padangan tok. Tapi di saat kau melewati tempat yang gelap, bayangan itu akan hilang. Mula urusan dunia ayo dikurangi. Nggih. Sok bakale mati sangu mati bondo dunya. Mati ki sangune dudu bondo dunya derajat pangkat. Ning amalmu ngibadahmu saat ini. Mula kan kula matur, ayo dong ngencengke ngibadah. Dinggo sangu kok nek sewaktu-waktu ditimbali Gusti Allah. Jangan kau malah mensibukkan diri urusan dunia. Dong ora? Pak Bu kula caosi pirsa nggih. Halo. Bondo dunya kuwi nyun ngapunten mur titipan saka Gusti Allah. Derajat pangkat kuwi mur sampiran. Mula nek sliramu lagi kepranan dadi wong sugih, dadi wong kederajatan kepangkatan, aja dumeh. Ingat wahai teman-temanku, nek panjenengan kula niki lagi rada emosi Pak iki. Iki rada serius iki. Nggih. Ya, oke. Mbok kira aku ra seneng susu, seneng tak kandhani. Susu. Loro. Aku nek arep mimik susu tak buka sik susune. Dibuka sik. Bar kuwi terus susune tak angkat terus tak ubeng-ubeng. Diubeng-ubeng kese. Terus lagi dicucup. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dosa kowe. Ana wong mubalek ngombe susu kok dikeploki. Padahal di kula nek ning omahku nek lagi nyusu bojoku malah merem-merem. Anggen. Halo. Ngapunten wahai teman-temanku, ojo awak diki banget ngoyak donya. Wong banget ngoyak donya ki kaya wong ngoyak ayang-ayange awak dhewe. Betul? Ngapunten Ibu. Lan nek awak diki lagi dadi wong sugih, ojo Halo.
Nek awak dhewe kula jenengan ki lagi kepranan dadi wong sugih, aja dumeh. Nek awak dhewe ki lagi kepranan dadi wong kederajatan kepangkatan, ya aja dumeh. Wong bondomu kuwi mur titipane Gusti Allah. Wong derajat pangkatmu ki mur sampiran saka Gusti Allah. Kabeh ana wektune, kabeh ana mangsane. Mula aja banget lekmu dumeh nek kowe lagi kepranan. Sugih kuwi patute mur 30 tahun. Derajat pangkat ki patute mur 2 periode. Ingat wae teman-temanku, nek kowe lagi kepranan dadi wong sugih, dadi wong kederajatan kepangkatan, kabeh ngaku kenal karo kowe. Kabeh ngaku sedulurmu. Tapi ingat wae teman-temanku, nek awak dhewe lagi dicoba Gusti Allah dengan kemelaratan dan kerendah derajatan, kabeh ngakune ora kenal karo awakmu. Pripun deh? Lah iya aku nek bareng minum susu semangat tok, Dik. Aku ana ning omah bekos-bekos ngono. Ana kowe. Susu. Kula niku nek susu seneng kok, Dik. Wes pokoke ngger susu seneng, kula putih seneng, coklat seneng. Sing penting aja sing bar kerokan. Wah ngeri. Lha pun ate lho Dik kula bar kerokan tak kokop cangkemku pedes iki. Isine GPU tok. Masuk nggih? Aja dupes sugih banjur tok. Ayo to sing diwane. Yo penutup nggih niki nggih. Kula nek ngombe susu siji miring ngeten iki. Aja dupes sugih banjur dos. Aja dupes sugih banjur dosem. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Sholawat sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim Bapak lemes. Kayak lho bapak kayak lho. Bapak. Sik tak semangatane, tangane diangkat, Pak. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa wong wedok ra iso hidup ngapa kowe? Sing iso hidup wong lanang bar ngombe susu hidup. Ayo Pak, dijawab nggih. Sing banter, aku yakin kok nek ning omah mesti jenengan ora wani. Ibu-ibu meneng sik. Ayo le dewaki le. Sing los banter, oke? Apa kowe? Kowe iki boloku kowe. Padha-padha asune iki. Ayo Pak. Ayo ndudinge rene le, ayo diwaki le. Rasa apa kewo, engko nek ning omah yakin rawani. Ngopo kowe? Aja dupek ayu banjur do kemayu. Ngopo? Ngapa? Aku ki wanine lho gur ning kene iki. Nek ning omah mbok mudar to ora. Aja dupek ayu banjur do
Ayo yen rame tuhu besok bakal dibendu. Elingo tuamu yen kempong ngeperot wis ora. Sholawat shollit. Ibu-ibu nggih. Tapi mosok ndudinge aku. Disemangati sik nggih. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Hidup Bang Wedok. Siap nggih Bu nggih. Ndudinge ngendi penake mosok mburi ngene. Ngene nggih. Oke, ayo dipuaske kowe. Jak kerengan iki. Aja dupegak. Bapak-bapak meneng saya nggih. Ayo Bu sing los. Tunjukkan kegalaanmu. Oke? Siap? Aja dupegak ganjur kakean. Karo dudeng. Rene. Lah iya gen aku wae puasno kowe. Oke, siap? Siap. Aku tak ndelik nang mburi kursi dah. Oke, siap? Dudeng aku ngene. Ngopo? Ayo dudeng kowe. Aja dupegak ganjur kakean. Ora kena. Aja dupegak ganjur kakean. Puas kowe. Puas kowe. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nggih. Tuwekane pengen rabi neh. Lah iya tuwekane pengen rabi neh lho. Mlaku wis ndredeg-ndredeg ngene. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Ala Sayyidina Muhammad. Oh ya Allah, ya Allah. Wes. Golek sego sak amplokan wedang sak cecepane. Diwangi kaya ngene ya Allah. Allah. Nggih. Jadi ngapunten Bapak Ibu, yang pertama berbuat baik. Yang kedua jangan berputus asa dari rahmat Gusti. Sing nomor 3 ngenceng ning gone ibadah. Sang umat dudu bondo donya derajat pangkat ning amal lan ibadahe awak dhewe. Ayo disiapno nggih Bu nggih. Donya rasah kenceng-kenceng sing nyekel wong wis tuwa arep ngopo wis ra patut. Engko nek kedisikan pati kok kowe cek kenceng nggone ngoyak donya bondo donya mbok tinggal mati ra urung dinggo rebutan anak putu. Zaman saiki akeh anak sing moh rekoso pengen dadi wong sugih mun njagake warisan saka wong tuwa. Ora ana penere kacek sithik gedene rong itik do grejekan karo sedulur. Mula saiki sedulur ki ora beda kaya bal, nek adoh diparani, nek cerak ditendang.
Betul? Ya Allah, mubalik kok apike kaya ngono. Kok pinter men gawe ukara, kok pas. Halo. Ngaten nggih sementara ngoten riyin mungkin ngatasi Mas ngatasi wong wedok setengah tuwa ngene iki Mas. Wangel. Nggih. Karepe mau ngalah, lah kene tele-tele ngono mau. Nggih mengke ngeten nggih. Mengke sanes wekdal dipun lajengaken. Jenengan ingkang baken ngeten, jenengan sing ngisi kula niku cocok mboten? Cocok. Sing nomor loro ingkang kula aturaken saged pun tampi mboten? Lah pun monggo galek panitia niku. Kan ngoten to nggih, galek panitiane kan ngoten lho. Wani apa ora lah. Sesuk neh diundang neh ra apa-apa. Perkara rego kan kena dirembuk to, Dede. Kok karo kaya sapa wae kan ngoten to nggih. Lah ya sing penting kan hitungane cetha ngarep ngono lho. Oke. Pun ngeten mawon mugi-mugi wonten manfaatipun Ibu, Bapak mungkin insyaallah sanes wekdal dipun lari-lari benjing sekolah, kasihan nggih baru hari kedua masuk. Nggih. Nggih, pun tutup kanthi waosan pandonga. Halo. Dungane ngangge basa Jawa mawon nggih. Nggih. Dungane Mbah Dalhar kabeh mengke nirokke. Waras to? Berarti sing nirokke sing waras mawon. Mboten waras mboten sah. Oke, mengke nirokke kula nggih. Sing temenan sing banter serius diniatke krana Allah taala muga-muga dongane kabul. Amin. Ala hadihi niyah wa niyatin sholihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo ndonga sareng-sareng nirokke kula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri suke sawa suke pari suke sapi suke bebek suke meri suke santri suke rezeki. Amin. Pun mugi-mugi kabul nggih Bapak Ibu nggih. Pun ngaten mawon nggih ubat-ubat kalih kitra kitri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.